sangsaya dalwara sabya lintang kumedhap titi sunyo tengah wengi lumrang gandaning puspita karengganing putyanira sang Dwijawara brengang lir swaraning madu branta manyungsum sarining kembang muring mangsa madiraras naras gatining kandha kudup kedap kadya kedheping wanita tinari krama ron-ron kang padha panjreng siti kukila kang padha mencok pangkayon ngoceh datan tijir akarya endah suasanane tan kacarita nggenya sami lumampah ngupadi srana mrih kabahagyaning swasana gendo ingkang kinucap lakuning para punakawan ingkang padha geguyonan gegojekan suka parisuka mangun sukaning ati Sri Uning Mustika Tuban Lapo Tresna Duwen sakaya pati marang Raden Wiraraya kampus rasa jahanandur iki pundutane Pak Dopir. Gending Sri Tanjung ya tadi Mas. Wis enten sing damel nggih. Jajal kok iso sapa sing nimpun pokoke. Ya, jajal. Iki pundutan aku ya pancen ya menawa keterbatasane mikir. Ora ngerti iki rohku ya mek Sri Uning karo Rara Jonggrang. Sri Tanjung kok. Nggih. Nenone enggak katresnaning wiratmaya Sanadyan kasanira
matur sembah nuwun. Nah. Wah, gebras kok ora. Iki neruske laku. Nah, sing sore mau iki akeh pamundhut sing kudu dipinangkani setitik mboko setitik. Ora susah kakean rembug, ora susah kakean micara. Mbok menawa tembang-tembang iki iso dadi srana kawilujengan turta iso dadi srana panglipuring penggalih Bapak Kades sak warga masyarakat ana ing Bendil Wungu. Yo, dipinangkani pamundhut Kang. Ya, Pak Dobir Bendil Wungu ngersake Sri Tanjung. Ben dipinangkani karo Mbak Via, kados pundi kedadeane. Mbak Via ben jumeneng sing kepenak. Sareh-sareh waton pikoleh. Nulado lagu utama tumrape wong tanah Jawi wong agung ngesi kala panembahan senopati apik ya lek ngono musisine tasik keturun kan ben yo sayang wong iki ngene iki lek sayang ini yo menyadari lho Mbak yo menyen yo kekuatane menungso sepira to terus ning yo aja dinulek-nulekne panggah mek turu pisan pindho wong iki dimirma ngono 3-4 berarti wong iki penggawean nggih Sri Tanjung yo diaturake kaya ngopo Sri Tanjunge Sri Tanjung sing pripun Mbak kaya marga deserenteng Torecet Miko iya iso biyae ket kon dangdut selorok terus tayub oke isine rock bareng Pak iya jabang bayi wong kok saomah kok seloyo kabeh yo bayem argo ya diaturake rasa guyon-guyon iki ya iki garek Bayamar
sembah nuwun. Nggih. Ya. Diteruske iki ana pamundhut neh. Poh. Niki saestu nggih iki pamundhut saka Babe sama Lujeng Dalu, Be. Ngersake kelangan Banyuwangen. Katur Mbah Lurah Soleh, Bapak Supriyanto, ya Bapak Komarudin, anggota DPRD Kabupaten Tulungagung. Wah, iki penjenenge Pak Supriyanto, Pak Direktur durung kondur ya iki ya. Waduh, duh. Iki ya Pak Komarudin ya Pak Koirudin, anggota DPRD ya durung kondur, pancen ya nunggoni karo Mbah Lurah. Menawi kepareng niki ngersake tembang kelangan Banyuwangen. Mbok bilih wonten lodanging penggalih mbok inggih wonten ingkang minggah nembang wonten. Nah, kula malah marga pripun? Wonten nggih? Pripun Pak Krul? Nggih, ya. Yo ngangge pelok Mas, disepote nganggo pelok. Sareh-sareh waton pikoleh panjenengane ben munggah pentas. Suara suling kumandang suarane Koirudin, Wilujeng Enjing, Khairul Rahim, Pak. Wah, dan Pak Dewan nih. Pancen yo wakil rakyat yang selalu merakyat, Mas. Nggih. Niki dalam suasana tasakuran wonten daleme Mbah Kades Bendil Wungu. Nah, panjenengan nembang nopo? Khairul Rahim. Iya. Diaturake. Sidorondo, Pak. Wah, senes kelangan nggih. Wah, asmane Pak Khairul Rahim. Lah ya, iki mau Pak Khairudin, iya. Kleru. Mboten. Sidorondo ki tak gandhengi karo Mbak Elis mawon. Nggih, Mbak Elis, iya. Sarasule. Wes. Oh, wes. Nggih. Wilujeng Enjing jeung Elis. Nggih, Wilujeng Enjing Mbak Cangi. Niku Mas Petruk, Dek. Nah, gandengke karo Pak Dewan, Pak Khairul Rahim. Iki ngersake Sidorondo. Gandengi. Sing Enjing, Pak. nggih. Lho kok minggu. Kok ndak tatak kok saya nggih. Redeg iki sepisanan munggah. Nggih. Nggih, Sidorondo nggih, Pak. Nggih. Nggih, monggo diaturake. 3, 1. Monggo. Asik ya. Pak Haji Entertainment. Ya, syuting kondang Tulungagung. Ya. Hey. Lah dicelang riki lho, Pak. Sliramu wis tak atur golek bojo sing sugih welas lan suci okasane sliramu digawe lara ora urung saiki wis dadi rono
ngenteni kowe lan aku muga dadi jojone ora kena prawane tak enteni randane ora nyono sliramu sabar ngenteni nek nyatane tresnamu tulus lan suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane antum tresno jejodohan selawase yen mula sliramu wis tak aturi ora bojo sing sugih welas langsung oh rasane sliramu digawe lara ora urung saiki wis dadi rondo nanging piye kabeh iki wis kepacu ibarat bubur bakal dadi sego ora ketemu iki tanpa upama ngerti ngono lamaranmu sing tak tompo kabeh mau ora perlu beketuni janjiku biyen aku sago ngenteni kowe lan aku muga dadi jodone ora kena prawane tak enteni randane ora nyono sliramu sabar ngenteni ning nyatane tresnaku tulus lan suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane antum tresno jejodohan selawase antum tresno jejodohan selawase Wah, terima kasih matur sembah nuwun Mas Riul. Wah. Dan konsone kowe mbok medun rasan joget kan. Pancen sing ngongkon yo Pak Irul dhewe kok. Ya, wis Le. Ya wis Kang, wis matur sembah nuwun. Ya. Yo, neruske. Iki ana pamundhut kelangan ben ditembangke karo genduk Iwang. Diwasaku dandan mripit lengane pomit malah kowe lunga plencing ora kelangan. Ya, iki permintaan saka Babe. Ya, wilujeng-enjing B. Nah, iki kelangan ben dipinangkani dening genduk Iwang. Genduk Jajal. Repe piye Mas? Repe. kelangan isun iki wis kelangan kembang hangsone maneman Hop. 3 2 1. Hei. Wow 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 wow.
kowe sing ono terima kasih Cahyu. Ayo wah. Truk karo Bagong apa iki sawetara suwe lek geguyunan gegojekan ana daleme Bapak Muhammad Soleh, Ibu Sutiani, selaku kepala desa ana ing Bendil Wungu. Jroning awake dhewe leladi mbok menawa tuna dungkap kliru ngatur diagung pangaksamane. Iya, iya Kang. Dipepuji mring ngarsaning Gusti Allah Taala, muga-muga tole Bagas Fatoni sing katembe ditetakake bener-bener dadi pemuda harapan bangsa ing besok iswa putra ngungkuli bapa, tegese gegayuhan kang luhur bisa kasembadan keberhasilan dalam cita-cita mergo sethithik akeh saka didikaning ibu lan bapak. Nah ya muga-muga kaya mengkono. Pisan maneh mbok menawa ning kluputane nyuwun agung Sri Samudra Pangaksama. Insyaallah sok liya dina iso sapa temon maneh ya Le. Petruk karo Bagong. Ya, Kang.